olehne kahanan. Ana ing Mataram lagi nganake Bela Sungkawa. Dadi ndak jaluk kowe jaga-jaga aja nganti sapa wae mlebu ana ing tlatah Mataram. Sapa wae ora kena. Kadherekaken kathahing para prajurit wonten menapa? Ngaten nggih, Pangeran. Rehne wonten ing Mataram medal menika nembe Bela Sungkawa. Dados mangke menawi sampun kawan dosa dinten menawi panjenengan badhe rawuh kepanggih kalian nak Mas Danang mboten menapa-menapa nanging nuwun sewu wedal menika kepeksa kula dereng saged marengaken panjenengan mlebet wonten ing Mataram. Kula ngertos nanging mergi swasana ingkang boten ngremenaken awit kula sampun matur mawon lawali mbok bilih wonten Mataram nembe Bela Sungkawa kawan dosa dinten mangke menawi sampun kawan dosa dinten kula badhe matur wonten kersanipun Kanjeng Pangeran Benawa. Kula ngertos. Nanging nak Mas Danang Sutawijaya ugi putranipun Kang Mas Pemanahan. Dadi loro-lorone menika pancen mboten saged pun pisahaken. Neng nuwun sewu, kula aturi mangertos dhateng kawontenan. Monggo kundul langkung rumiyin mangke sanes wedal. Badhe kula aturi pendhiar rawuh malih. Kepeksa kula mboten kepar. Monggo ing ajeng kula sampun matur mbok bilih mboten saged mlebet wonten ing Mataram. Menawi saged ngliwati barisaning prajurit ing Mataram. Prajurit gemar. Ayo. Thank you.
sampean suminggir apa tak singkirake? Monggo, yang jenengan pepalang kula. Atos-atos wo. Leres Kang Mas. Sowan kula menika sae. Rama kapang kalian panjenengan, panjenengan kapuris sowan wonten ing Pajang. Monggo kula dherekaken wonten Kasultanan. Yayi Benowo, Kang Mas. Sliramu sak kloron matura karo Rama Sultan. Yen Danang Sutawijaya ora bakal sowan ning Pajang. Lho, yen Rama Sultan durung mandek anggone dahar rusuh. Kersanipun kados pundi? Kowe sak loron matura mungkune Rama Sultan wis mangerteni apa sing tak karepake. Ning panjenengan kedah sowan wonten kasultanan. Sing baku kowe bali ning Pajang matura karo Kanjeng Sultan. Ngaten, kepareng Kang Mas.